jangan lupa subscribe, like, dan komen. Kalau tidak, nggak apa-apa sih. Ampun suhu, aku bocahmu. Saya ini kalau siapa di belajar kan konco diwi saben dino rene. Dilek so, dilek. Dilek mau. Nggak bisa cekre lagi gak. Ngadar. Lu kuih duit tuh itu duit. Duit itu sama duit itu saya. Mana udah pembogogo, berarti gue ngano rasa. Nah duit ngano tuh. Aku kok masalah rasa mana bego karmu ning yo ku mau wis tak weling ngono kuwi ana walake ngono iki aku gak aku wong wong elmu dhewe iku kan wis bentar to masalah bener dhewe yo mau sing paling tuwa terakhir ya iya lele sembah aku mau kendari ngono nak manut hitungan kendari yo iki cara trakal trakal lha saiki hitungan ana apik nak rambut ngano rambut gaya terus mau ngano nyadung ya diteridu wong ya mesti ngono ya ini kan coro hiridane kan orang masalah orang rambut ngono lah iya itu kan apa kan tepuk rambut rambut gaya lah ibaratnya kuwi tak gawe ke peso peso ini rambut ungkual kalau daging mau ngotak daging lu gak pedas ngono ini rambut ungkual adep kan ya wajah pinu pinu coro arit barang kan ya bisa tapi kurang lancar intinya saya kan aku mana tak wehnya nang nang pati ini kancaku ya kancang enco wah mana mereka pirang-pirang aku kaya si jire nah esok kena tak gundang-gundangan karo ngundungnya sarung rasa siji aku ya wah gawani loro tak gawani loro tenang wih kancang enco wih enco menipai karo kawane loro. Ande ben kan moro karo wong ngono. Wah, mano omah jeneng ngono mana iso ki aja lantero. Ngorbano sing ngono. Iya. Kan mano ku iso manggung ya mano dhewe macet. Anggere permasalahane ngene, saiki kowe yo. Mak mano macet. Diare dik seneng makan sing tuane ya meliti pakane suket apa ngono. Kayu. Pura-pura nakal gak dengan sandi dengan sandi tangga tipun ini jenis ngulam wih ya tak gulak nutungan sing ape ya terus itu kali maturnya Mbak Simin dia gak percaya untuk mana putih ya beting tembus iya putih gak tau gak putih lari ya wih apa dingin dia aja terus nambung kowe nggo nek aja tak warone kancaku. Tiyane kancane larat teko sprene. Kancane? Iya, tekoni terus nak terus bolong. Jalaran kuwi. Jengluk-jengluk bojone mati, anake mati, jek wonge gak bodho pirang-pirang ta. Se wong ulahan. Iya. Wong ora dikandani. Ora dikandani. Darah sandi. Ora didoyo. Dayu den. Tak deleke. Eh? Yo kumah elek mau apa? Menang ae saleh. Wis gorene ngono. Ning ngene iki kancaku ngene. Eh serono manuk eleh nak manuk iki. Gorene lah dingu tenan. Lha kuwi ngomongi tak lagi ndek nganu to. Tenan lek kan tak ngene ta tenan. Jebulin tak entekan bojone mati anake mati. Malah wong iki tak entekan lek. Jeneng ngono kuwi kan yo. Kowe kan wis nggo pengalaman tresa. Lagi to ngomong lagi malah tresa. Bisa sadar lagi ngono percaya tenan aku nak ngono wong kandhane manuk ngono kita aku ki ya seneng ana wong kandhane dalam batine le jujuan manuk ngono kuwi to wae lah iku ya rasa ngono wae ya kepalano apa-apa guys do apa cara wong wong rumah sakit kaya umum ana ngene ngene Yakum terus iki iya kita sopo ora umum lha senengane ora umum dong kene kan iso ngomong ya lek ana apa dak umum ya ya pian nae jenenge wong iya lha aku kaya wajib ngene ya mbah saya iki seseni mbah saya wong jeneng wong aku elek-elek aku batinku namun kono nampane elek ya ora masalah ntar paling tuwa ngilmu elek sangir hele sentah saya di kalangan terus mandek ya mandek kuwi hele ngono wis mandek
tahun orang mangan. Ini jajan manuk ada. Nak sing apa dodo abang ini aruh gak? Dodo abang ulune ya. Gak apa-apa. Iku mau ta? Nak dodo abang kuwi mau cara manuk kuwi keset tegel. Giras, giras. Aku itu ngapain? Aku di giras, nengi aku jonggun. Nengi yang ano, keset. Kalian nengi lah ini. Kalian nengno. Itu nak dodo putih. Di anak ni. Tolong manuk. Manuk dia, siji cepetang lulu. Oh, loro. Belum terus. Belum ngerti kle. Ini pakai ini siji lima. Hitungan, hitungan. Bukan balik yang nangkuin dah. Hitungan, ya. Hitungan, tentang hitungan. Sejarah ni mana mewah engkau? Arpea. Yang penting itu mana arpea? Ini ganjil genep gak masalah? Hah? Ganjil genep maksudnya jumlah gitu. Ingon-ingon piro? Gak apa-apa. Orang deh ande nak ingon-ingon kisah ngasih gak apa? Ganda ande. Ganjil genep piro apa? Orang apa-apa. Nak wang ingon-ingon itu orang apa-apa. Yang penting asal tu mau. Ya kan ya neng isu-isu, isu-isu ngono kuwi lah. Masa aku apa ngulek gumbas yang suwat? Nah, kowe sing matuk ingon-ingon ganjil. Lah kok kowe ngono kelambi lenganmu sisah ngono piye? Ya ayo tak arani suwek, mosok blas suwek. Teh mosok blas sing apik. Ono piye? Lah blas sing genep lah. Lah wong bojo mak gue ngemoh blas sing apik sing genep. Ayo pisan sing ayo. Kadang siji kurang kudu loro. Biasa sing gupes irunge kene kok kowe. Oh iya, nanti dia ini dia yang kayak info-info kurang dipakem ini nih. Iya, jadi ngomong Aisyah ngomong kok dulu sondilian terakhir sondilian terakhir gak bingung mau aku cari ini dulu kita nah hari ini mana ini siapa hitungan walu kalau sama ya kue dunge kancamu gitu itu hitungan itu jadi walu kalau sama cuma tawa ngerti nisan, jadi aku kontrol kuis tawa dulu tawa ngerti. Dia jelas lagi, oga pragepan, apa nih? Iya, corok apa nih? Corok kue lali, corok hitungan mau tau Arjuna, lo keten, kue guru ratu logo sempoyong malah geli sepol, podoai, kue podoai tiba nih podoai, kue nanti bos sempoyong ya sempoyongan, tiba ratu ya ape, tiba guru ape, ngono podoai. Paling penaan kuwi. Gelis. Iya, ngono. Gampang diingat. Gampang diingat nah kuwi ngono. Nek sing jelas hitungane ya ngono kuwi. Iya. Nah omahku kan ning tibane padha wae tibane. Tibane papate mang. Iya. Tibane padha, nang anu ya padha. Masalah hitungan mok papat. Nek namung hitungan 7 iki ta. Kuwi kesan mangan. Manuke lho. Iya. Lagi ngene tau kesat mangan. Anane mung dulang. Kudu dulang wae. Manuke njegung kro. Nek awak gak genah kan. Ah, manuke gak gelem mangan, mesti didulang lho. Nek nak genah hitungan, ya. Wong ngene hitungan elek lho, tungat. Gerak wae. Ya ngono lah alasan ini. Ya tumoe ngene-ngene. Sesep itu anane undulang ora dulang mase. Iya. Aku iki ora cocok karo anak pitu iki. Lah butuhe nak randulang ya mati. Sik mangan omae tekoni. Ana mono mano de ana hitungane. Nak apa jenenge? Nah, apa iki piye elek piye ngono mah yo ngono itu. Jenenge mah sirik iki Rajuna Manganati Joko Sunyang ada lawan yo ora ngerti dunya. Ciri khasnya nang putih. Ciri khasnya. Ciri khasnya sirik iki. Yo ayam-ayam bae. Ayam-ayam wae iki ibaraté golek pangan yo kembang. Kembang. Apa iso? Apa meneh, Dik? Mbok ora ngerti dunya.
wong dunya wis dunya wis ana kan garimu hitung goni kan ya ngene tak payem wis duwe barate ora bakal dicolong wong dunya wis saiki kowe ndek montol kok iki nang ngandenge terus ngene saiki ne Joko Sundang Ajeng Lawang aman kowe iso meneh ngono ki Joko Sundang Ajeng Lawang piye Joko Sundang Ajeng Lawang kowe ape kowe golek rezeki entuk terus dadi ape bumah nang lawang wis didang tak palangi ngene dan di rumah kono ki wis an nganu nyatong masalah opo wis pilek kepisan iso temonjo kasarane kuwi iki nek iso ya adem ayem tentrem mangan warek ngombe legi nyandang utuh sing jaluk enak lan kepenak ayem tentrem nek yo adem ayem mau adem ayem tentrem mangati iki seger kewalasan mangan warek ngombe legi nyandang utuh oke kepis sing mangan ati iki kudu karo ati sing digrogoti oke kepis cukup bocor garai nan tetap garai bocor mulai mana kok Mas Yadi Mas Yadi loro di genten gue tapak tapak tante ada dan mana di mana gue ayo pula hawaii sakit jadi gimbang sambut kena sambut kena ini jarang mana wis ketitik nanti ya aku mau koyo kang larang kan mikire wong manu eleh timan manu eleh temune lho dieleh no mau nah pae ngonane nek ora kuat manu ora kuat rumangsa iso yo manu tetep kuat diangkat iya jenenge dingoni kan yo bumbuan ngon-ngon ki ono yane nyawane yo nyawa re dewene sam yo ora jarae kekurangan darah dewene lakike sadar yo mesti dewe serate wong duit kuat koyo ngono nah atase syukur manuk dicungo dhewene nang waras. Karone yang ora ana wong ning jendral-jendral nek perkara mangan iki kan mesti sing ya bare saka kae iki ngene mbok ngono. Lah mbok waji ora ya bare ngono. Ada yang sebelumnya yo ana kuwi ana saiki ana jalure ana jalure wong saiki wong hitungan kuwi ana pasarane kabeh ana hitungane kok dene wong Jawa Jawa